saiki kabel kawusanane kepiye ya Bapak? Kakang pun adipati tidak koncat bersuji. Anggenipun zaman bulan maju wonten ing palagan. Ngaten kemawon saksian iki. Iya kepiye Bapak? Wontenipun kula panjenengan sedaya nenggo kapan dumuginipun putusan dalem wonten ing Kadipaten Blaman. Kok bilih wonten badhe dangu malih putusan dalem badhe sowan wonten ing Arsa Jingandika Sang Kanjeng Ratu. Iya kepiye? Inggih menika anak kula Sita Kritik. Betul apa niku? Dipun dangu mawon. Sewu Kanjeng Ratu. Iya matur apa kowe Sita? Dadosaken kawuningan. Bilih ingkang saged nigas janggalipun minak jinggo. Menika kula kalian Kakang Mas Layang Sih. Kadang kuwi temenanan apa kepiye? Layang Sita. Menika buktinipun Iya. kadang kula ngastung mustakanipun Adipati minak jinggo Kanjeng. Sing dadi Senopati kuwi Damar Wulan. Terus pundi Kanjeng Rama? Sing dadi Senopati kuwi Damar Wulan kok. Kanthi mustakane Dipati Minak Jinggo sing dokumenter Takoni wae kabare Damar Wulan yo kepiye? Wis tasipun ingkang Mido Merjoyo Minak Jinggo menika kula kaya Dimas Komite terus Buntung Matur terus wonten pundi kawutanipun Damar Wulan Kanjeng. nyumanggaaken kawicaksanan dalem Sang Hyang Iya. Bapak teh, apa pancen temenan sing bisa diganjangane di minak jiwa ki Sita Komite apa kepiye nek gak Kalau masuk. sekalipun anak kula Sita Komite menika ngasih bukti Nah iya nek bukti ngono. musakanipun Minak Jinggo. Iya. Bukti pancen ono nek kita ikan tek jalan iki urung sepiro wae. Yang Sita kita kan bisa diganjangane. Ingkang sewau dipun unjuk aturaken dumateng Sita menapa dening Komiter bilih Damar Wulan sampun dumuk dening Sita. Namung nyatanipun saged sowan ngabiyantur wonten Arsa Jingandika. Setelah laki wanita anu iki iya lara-lara Damar Wulan. Bawa sisa kula manggaaken wonten Arsa Jingandika. Iya Bapak. Kok teh aku mandang marang sedaya Kok orang kula semangaaken. Jar panguwasalum menika panjenengan wonten ing Keraton Mojopahit. Damar Wulan. Kula Kanjeng Ratu. Miturut kandhane si Seta lan Komite kang bisa digajangane dengan Dipati Minak Jinggo ki Seta lan Komite. Iki terus ngono. Sing tak dami digajangane dengan Dipati banjur kepiye lara-lara kok dadi malah nyanyi wanita-wanita iki lho Damar Wulan. Monggo matur. Nyuwun pangapunten kan. Saestunipun dawuh dalem niku sampun keporo kula sampun saged tugas jangkat nipun Dipati Minak. Kula sampun saged beto pustakanipun Dipati Minak Jinggo saking lapangan badhe kula sowan kan wonten ing Mojopahit. Nanging untuk dalam selas kan. Kon sak tengah mati kula boten ngetosaken parangan dumadi. Saking wingking kados wonten pawongan ingkang jempalan dhateng kula ngantos kula boten inget menapa-menapa. Oh, monggo Damar Wulan. Lah iki wanita iki banjur sapa Damar Wulan? Panjenengan dalem kula aturi ndang piyambak mangke nindak kula kirang prayogi
utawi kirang dipun pitados menawi kula piyambak ingkang matur. Oh iya, coba tak tanya teman-teman. Duk Cahayu, siapa Kang Asma Sliramu? Tapi kula pun baita Kanjeng. Oh, itu. Siji, iku Menawi kula kuyengan Kanjeng. Menika yoga kula Ajasmara. Oh iya, ada iki mono sing ande iki. Ajasmara menika. Oh, kabeh iki to, ada Iya, kabupaten. Kula Jasmara Kanjeng. Oh iya, Jasmara. Sang Jahayu support iki. Piye, Paman? Gandeng kawontenan kados mekaten miturut pengatenipun damar wulan ingkang saged nigas jangganipun Adipati Minak Jiwa nanging nyatanipun ingkang nyuwanaken mustakanipun Adipati Minak Jiwa menika Cita karan punika anak kula buktinipun purba wasisa kawicaksanan kula sumanggaaken wonten ngarsa dingatipun Jahayu. Tenane mono pegale uga ora percaya yen to setoran kumite kang bisa percaya dengan Adipati. sinaosa panjenengan boten pitados namung bukti cetha wela-wela ingkang beka anak kula seka kaliyan. Betul kan saya bukan Kanjeng. Iya, piye Jasmara? Kula seksinipun. Iya. Menawi kakang damar wulan menika dipun sikara dening Dimas Layang Sultan Pemitir Pak Kanjeng. Tegalem saya bukan Kanjeng. Iya, kepiye matur? Kula iki kados ingkang saged nigas jangganipun Adipati Blambangan Dewi Wisnu menika inggih Kang Mas Damar Wulan. Oh iya. Kula kaliyan diajeng kuningan menika. Matur diajeng. Coba matur. Leres Kanjeng Ratu. Menapa ingkang dipunaturaken kaliyan kampung wonten? Oh Sang iya. Jahayu support iki kentara. Iya, kepiye Paman? Sedaya para bukti sampun munjuk wonten ngarsa Jingantika Tapan. Ingkang menika panjenengan mestinipun pitados dumateng sedaya tunjuk aturipun para putri inggih waita kuyengan menapa dene pun kuman menika. Kamila sumangga kawicaksanan dalem. Panunjuk Iya. menika anak kula seka pinter ngaturaken bukti. Damar mula namung ngaturaken seksi. Prajoto Agung menika wonten bukti wonten seksi. Gandeng namung hutang. Menika ajenengaken pamuas dalem panjenengan Prajoto Agung wonten ing Kraton Majapahit. Iya, Bupati. Iki kabeh bukti wis ana. Yen to setoran kumite duwe bukti sirahe dengan Adipati. Mustakanipun Minak Jiwa. Damar Wulan duwe bukti waita panjenengan lan Jasmara. Namung seksi. Seksi. Saiki ngene wae Bupati. Kanggo nyoba kasektene siji lan Damar Wulan lan Seta Kumite saiki adu kasekten. Di sing bisa mulung itu ya iku sing bisa matani dengan Terus Adipati. Damar Wulan kalian anak kula seka pinter kedah apa aja Lah ya ngoten to. kedah tanding sinten ingkang unggul gitu menika ingkang Menika ingkang leres. leres seka pinter Kami sang
Thank